istri kuwi lek matur karo kakunge basa ngoten no temriki wonten mboten wong wedok leh ngomong karo bojone ora nganggo basa astagfirullahalazim la ngono kok basa bu alah kenaen wong lanang ngono dibasane gedhe ndase lho ndek bojo gedhe ndase kok bingung ora apa-apa kawitane ndase gedhe telatene engko liyane lak katut gedhe eh wong wedok lek ngomong nang kakunge gelem basa niku sing enak mboten kakunge sing wedok mergo apa sayange wong lanange tambah nemen nggih Pak nggih yeah. ha krumu, kupingmu wong wedok wedoke praktek nih sampean biasane ora basa saiki ngomongo basa eh belonjo biasane sak yuta dadi 5 yuta Lho ora ngandel ra lambe lecek ya ngono diomongi Wendang kondang praktek tekan ngomah ya ngersakake dahar sak menika yakin bojo sampean langsung ngomong ndungaren ngimpi apa kok basa Halo. Halo. Lah terus mangke sampean ngomong niku lek gelem basa insyaallah angel gegere ora iso tukaran. Cobi sampean tukaran karo tangga nganggo basa. Kentekan kamus sampean. Engkang panjenengan kersakaken menika pripun sejatosipun? Duka kula mboten mangertos, wong kula salah paham menika sinten cobi? Kaya kethoprak. kekeran iki mergo ora kok ya ngono kuwi wong lanang njaluk menange dhewe wong wedok enggak kala-kalaan terus aku duwe pendapat ora atau dienggo tapi nek aku kudu manut lanang iku penggaweane ning sini dipeneng wong wedok okay akeh banget ya eh, wong wedok wong lanang paling kerja 8 jam 10 jam bar kuwi mangan rampung kuwi turu-turu la wong wedok sembarang-barang masak ya wong wedok ala-ala wong wedok pakaian pating klombruk ya wong wedok Piye maksude? Merga ora gelem bosso. Eh intine njogo iki lho, njogo iki, Bu. eh, Bojo sampean yo ngono. sama nomonge apike engko tambah apike, sama ngomong elek tambah eleke. Ora percaya. Wong lanangnya dia mau tambah api. Mas, mas, aku seneng dari bojo sampean. Zaman gue bagus akas. Engkau bojo mau pelengah, pelengah. Kita biasa, tapi deleng reaksi nih. Engkau terus nggak waret, nggak walinggis. apa opo opo dicuki di Mergo sama narani akas. Wong lanang kok dia mau ngelak, udah dia lek. Mas, rupamu elek, orang gablek duit beler huh, bojomu terus metu ke omah kluyur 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 terus lungguh no perapatan lenger lenger nanti dirubung laler padha wae pak wong wedok diomong apike ya, tambah hp dek sampean ki wis ayu sregep masa ambek jentit hmm. ketoke biasa tapi delengen bar kuwi kok terus no pawon masa orah-orah humbah-humbah pethok apa-apa digodhog kabeh ngono. Sregep. Ngudi mm. Ayu, seneng terus adus. Resik nek adus, kosokane nganggo grenda. <coughs> Melebu kamar terus make upan total, tutul ambek deteng-deteng. Tambah Ayu bojomu. Pa. Lha wong kok diomong elek eh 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 rupamu elek, mbler. Elek ya wis. Delaan wong wedok terus <coughs> gelimbung. Emah nyapa-nyapa, masa emah umbah-umbah emah, anak rewel dijarke nyapu emah. Kon adus iki ora gelem. Akhire dene berproses penguk-penguk-penguk berproses menuju penguk. Wis meh magrib itu diomongi sing lanang, "Eh meh magrib, nang adus." Mah, wong elek kok nganggo adus. Ben tambah cetok eleke, eh, ngece wong ora entek-entek. wes wes, ini ku nomor loro hati-hati juga kelesan ya aja gampang ngalok orang dilok ke niku. aja gampang ngilok ke orang orang dilok ke ini ku nesu gini apa ya walaupun cocok, apa mana orang cocok ada orang ireng yang dilok ke ireng eh rupamu kok ireng, nesu apa mana orang ireng diarani kuning tambah pelecehan woy. mulanya sama nek dibuju ireng Pak, aja diarani ireng. ya aku ireng po ya? Ora, Dik, sampean manis. Padahal ireng karo manis si kelire apa padha, tapi rasane beda. Duwe bojo lemu, Pak, aja diarani gembrot. Aku lemu to, Yah, ora, dek, sampean montok. Padahal ya bunder ser, ora ana gerut-gertane kok. Bojo kuru aja dilokno jegrek. Langsing ngono Padahal ya balung kelataan Terus iki penting mumpung ketemu. Lek nyeluk bojo aja jambal, aja diceluk jenenge. Ta, arep ngendi to? Aja teluk celuk julukane, Bu. Yah, opo kandha? Apa, Apa maneh sampean kok gelem papa? Hmm. <tuh> Wong lanang mumpung sari diceluk papa ya seneng kok mlakune miring-miring. Sampai ora iso bali. Papa, papa mau kemana? mana? Ngarit. Wong lanang yo ngimbangi aja teluk jenenge tun wis masak tun aja ti sambeleti aja teluk dek, ngono lo dinda yang nek perlu mama wong wedok teluk mama yo plengah-plengeh kok sampe ra iso mingkem <laughs> mingkem diluk betar neh ngono saking ngono la ibu nek iso yo kudu iso